kono. Kene Nduk, monggo Ndara Putri Ratu kekalih. Sampun Ndara Ratu. Kaya ngono ya. Iya jeneng Kenconowati. Ya kula kanggo. Ya kepiye asnamu sawise dilipur kawan Bio Indra ya jeneng kula menika sampun marang sanget to kanggo. Wis rumangsa marang ya jeneng. Nanging kok beda banget kelawan penggalih kulit ya jeneng. Rumangsa cukup banget rasane ngatiku. Pun kanggo kepengin mangerteni kaindahan swasana sang jagale Kraton Mojoroto diajeng. Menawi kanggo menika tidak cakra, kono menika kathah kewan ingkang jalan kanggo pancen dipun diajeng. Pun kanggo kepengin tindak cakrama samangka kono kaya banget kewan serigala nanging Gusti ora usah dadak nuwake diajeng. Mengkone pun kanggo bakal didireke kelawan Paman Pati Jonggopati. Biyo Indra. Iya, Dawuh. Timbalana Paman Pati Jonggopati. Biyo. Ngastaken dhewe, Ndara. Suami Gusti Putri nimbal jumatan abdi dalem kula punca. Duh Gusti Putri, umpami apa kula nggadahi kalepatan kumantuk Kraton Mojoroto sarta Gusti Putri Kencana Wulan. Pidana menapa ingkang badhe kapatrapaken kaliyan kula boten badhe swara tansah nyendikanika. Paman Pati Jonggopati. Estunipun panjenengan menika mboten nggadahi kaluputan menapa-menapa paman. Namung kemawon kula menika nimbali dumateng panjenengan pilih kula kepengin tindak cangkrama bedah pikat upati bulan-bulan kangge isen-isen kebun raja paman. Gusti Putri, kula maos kaget salebeting manah kula panjenengan ngersakaken tindak cangkrama awor lan nomor kalian kawula panjenengan najan wonten ing parubden sarta Karang Pradesh menika mujudaken pengayuman ingkang hambek dipepolek semua. Mila Gusti Putri Paman Pati kula tansah nderekaken tindak dalem lajeng benjang menapa anggenipun ngawe kali tindak bebedat utawi tindak cangkrama. Paman Pati pancen panjenengan menika ingkang kula percaya kang saged dados penderek pribadi kula paman. Pramila dinten sak menika ugi dereke kula tindak cangkrama Paman Pati Jonggopati. Kepareng kula badhe utusan prajurit nyamataken uborampe kangge titian lan menapa kemawon. Monggo suami kula. Ayo diajeng sakata-kataipun saged kepanggihan sanes wekdal. Ora liwet. Ajene kowe jalo mangan. Mangan iki lho pangan lho. Kanjeng Ratu Kidul, Kanjeng.
Ngestakaken dawuh Kanjeng Ratu. Aduh. Legowo. Dawuh. Saiki ini kawujudanmu wis malah bagus. Aja pisan-pisan duweni rasa adikan, adigung, adiguna. Ngestakaken dawuh. Sepisan kowe kudu duweni sifat tetulung karo wong sak padan-padane. Kaping pindho kowe yen ta kowe goleki karo wong tuamu, kowe aja duweni rasa serik marang wong tuamu mergo sing ngukur jiwa ragamu. Ora mung kuwi, saiki kowe leledang ana ing kraton Tandus, ing bisuke bisa dadekake kamulyan uripmu Legowo. Ngestakaken dawuh. Penggalipun kanggo wis rumangsa marang Ajeng. Monggo enggal-enggal kondur Kaya ngono ya Ki Ajeng, Paman Patih. Juwita Ratu Kencana Wulan Katimalang. Retining penggalih wis rumangsa marem banget. Mula ning papan kene njenenganku ngersake kondur sakmenika ugi Paman. Panjenengan badhe ngersakaken kondur sakmangke. Tamtu dangu nilaraken negari Majarata kawula tansah ngantu-antu benjang napa panjenengan kondur. Leres Paman. Kula tansah nderekaken sak kondur panjenengan. Namung kemawon Juwita Ratu saderengipun panjenengan kondur kepareng kula badhe matur kaliyan panjenengan. Napa mboten kondur langkung rumiyin Paman? Boten sisah wonten ing negari Majarata. Wonten papan mriki boten menapa-menapa jalaran. Menika papan ingkang endah pinangka mangke salaminipun emot prakawis kula lan panjenengan. Yen to kados ngaten monggo enggal walaka kemawon Paman Patih. Gusti Putri, 3 dosa taun kula menika dharma buktekaken diri pribadi kula tumrap negari Majarata. Nanging sedaya kala wau kula anggadhahi pikajengan. Namung pikajengan kula boten wonten sanes. Kula tresna kaliyan panjenengan. Kok malah saya enggak Rasane kula ngaten Gusti. Panjenengan menika mbok emut lho Paman. Mboten usah dibacutke. Gusti Putri, kula lelabuh tumrap kraton Majarata menika toh nyawa toh pati. Ngreksa rodaning pamrentahan kawula wonten ing Majarata. Mangke kelampah kula gesang sesarengan kaliyan panjenengan. Sangsaya kuncara ngambar aruh asmanipun Gusti Putri Kencana Wulan lan negari Majarata. Paman Patih Jangga Patih. Gusti Putri Kencana Wulan. Nanging boten usah ngangge cara panjenengan menika kepengin mundhut garwa dumateng kula Paman. Lajeng Kula menika mboten sudi. Awit menapa? Kula sampun sumpah menawi to kula lelados kelawan wong lanang sing mboten kula tresnani kedhuwung kula pejah mawon Paman. Gusti Putri, sak kelimah pangandika panjenengan ndamel katulan koglengan. Sepisan kula badhe males mboten namung ngrisak Majarata panjenengan dibagi kula. Lantarane abote ora karuan sapa neh cak lanang. Pangeran Adiwarna. Kanjeng Pangeran Adiwan. Jonggopati pepatih ing Majarata. Pangkat pepatih ning tumindak enista bakal mrawasa salah sijining wanita kapura satengahing dalan sing kaya ngene. Wis ana tetembungan wong gedeng ora kurang penyacat, wong seneng ora kurang pangalih. Tuladane kados panjenengan Pangeran Adiwan. Kan menika ngantos kula cabaran kula ngawit tumindak panjenengan
Kula anggap panjenengan kelilit tanpa pepal. Kesanipun. Wajib kula Oh, singkiraken. tiba kosok balen mah sampean dibalik singkirake saka balen. Monggo dhisik kisana. Sapa kang dadi aranmu? Kula Pangeran Adiwarna. Pangeran Hadiwarna. Lajeng panjenenganku sinten? Ditepungke aku Ratu Kencana Wulan saka Kraton Majarata. Sang Juwita Ratu ingkang setunggal. Kula Kencanawati. Sang Juwita Pangeran Hadiwarna. nuwun pangapunten dene kumawantun kula candhuk lawuh perkawis panjenengan. Nanging Pangeran. anggen kula tetulung totoane nyawa. Kula boten kepengin sulih wujud bondo donya. Jalaran napa? Kula calon Nalendra wonten ing Kraton Danulat. Kula matik-matik salah satunggalipun wanita kinaryon jangkepi anggen kula jenengipun wonten ing Kraton Danulat. Menawi kersa lho Ki. Menawi kersa panjenengan ingkang badhe kula sengkakaken menapa dados garwa. Pangeran Hadiwarna. Reh dening aku wis rumangsa kapuktangan budi kelawan kowe. Mula ning papan kene aku bakal saguh kok pundhut garwa. Saguh, panjenengan monggo. Enggal kula boyong wonten Kraton Ayo Danulat. diajeng direke kan. Monggo, monggo, monggo. Nuwun sewu panjenengan menika Aku Purbaretna. Bae takon sapa kang dadi aranmu? kula lega. Legowo. Tenane aku ratu saka Kraton Tandes. Panjenengan menika lha niku wau ketelarak napa dos pundi panjenengan? Nganti aku kedang-dalan ning papan kene. Mergo aku dhewe karo pamanku sing aran Gurawangsa. Kersanipun Ngepingin aku palenggan ratu ana ing Tandes. Malah karo wong tuaku dadi korbane. Ora mung kuwi lego. Tumindake kang Selendra, tresna karo aku ning emane aku ora ngimbang. ngaten menawi ngaten tasih bujuk kali panjenengan. Pancene kaya ngono. Mapan wonten ing wingking kula badhe niki. Bali dong Raton Tandes. Jadi garwaku. Gurawangsa cetha menawi Gusti Putri menika sampun nampel katresnan kali. Kowe iki sapa? Kula Legawa. Legowo. Kowe ora usah melu perkaraku. Menurut garwa kalawan Purbaretna. Kowe wong liya semikir. Menawi panjenengan bacut kula ingkang dados pepalang panjenengan. Kowe dadi kepalaku. Mati kan? Puas. Brodol menika. Kakang Legawa. Dawuh. Aku matur nuwun banget karo sampeyan. Mergo wis mitulungi aku. Ing kene aku pasrah jiwa raga kanggo sampeyan. Lan ing mengkene sampeyan bakal tak jumenengke ratu ana ing Kraton Tandes. Janipun kula niku boten gegadang ngenani bab ganjaran. Anggen kula mitulungi niku pun ikhlas lahir batin. Reh dene panjenengan sampun peparing kanugrahan minggahing kula. Namung kemawon papanipun kok boten pas anggen kula badhe atur pawangsulan. Sawetawis panjenengan kundur mangke kula sumusul dipun rebak sesarengan. Yen kaya ngono aku njaluk pamit, sampeyan tak rantiyo ning Kraton Tandes kan. Ingkang atos-atos karya Basuki. Kabejan sing tanpa dinyono-nyono. Lah iki kari golek wong tuaku mbok menawa isih. Piye, Pak? Iki tergandeng mlaku terus. golek kula mboten gadah napa-napa lho. Napa to, Pak? Awi darah mati. Aja ngono, Aku loro kabeh ora mbok tambahno. Malah kok mikir tangga barang lho sampeyan. Aku iki kualat, Cung. Niki napa, Pak? Kualat karo Legowo. Sampeyan ngono. Jaurunge aku mati golekno Legowo Andaka. Goleki, Pak. Ning ndi Kakang? Panjenengan kok mados Legowo niku kapernah napa? Legowo iku anakku, Mas. Legowo. Yen elek tak sia-sia.
Ora tak akoni anak. Malah saiki aku dadi kualat. Pak, rikala semanten niku kula nggih gadahi tiyang sepuh naminipun Pak Teh Guna Santone gagah sangar. Mboten kados ngeten iki kok niki mboten bejaji. Guna Santo gagah sangar iku dek sore, Mas. Lah nggih. Saiki wis elek. Ya kok kon lepas sakniki. Iku lho seksine sego ning kono iku apa? Aku kualat karo legowo. Menawi panjenengan madosi legawa pun kepanggih. Tulung golekno, Mak. Kula niki ra legawa, Pak. Lha nggih. Tak idoni. Sampeyan niku kok iso. Sampeyan malah dadekno atiku keronto-ronto. Pak, Legowo rupane elek sampeyan bagus kok ngaku legowo, Mas. ngeten ya, Pak. Rikala semanten panjenengan nundung kalih legawa rikala legawa kawujudanipun tasih Allah. Legawa niku tumuju wonten ing Samudra Kidul ing pangangkah badhe mungkasi nyawanipun. Ing mriku wonten rawuhipun Kanjeng Ratu Maswida ingkang renggani Samudra Kidul. Kawujudanipun kala legawa dipun saranani satemah dadi bagus ning kok jenengan malah turu. Didongene kok malah turu, Pak. Nggih. Iya, Pak. Ledalah. Yo. Apa, Mas? Malah keturu kok jenengan kok. Lah dongenge dirungokno kepinu. Mana bukan radio. Iki sapa? Kula legawa. Ora ana lamake, ora ana jamake, menungso lahir cacat elek kok dadi bagus. Ora ana lumrahe, Pak. Kaya film ning TV. Pak, jenengan nias lho kalih Kanjeng Ratu Maswida lho. Ngoten niku ngino lho. Aja den-dene wong Enggak. Mas. Wong kula nyang nglampahi kok, Pak. Upama ana keelokaning jagat elek dadi apik monggo. Lan sampean ngaku legawa monggo. Aku ning ora gampang percaya mergo aku bapake. Najan rupane elek legawa. Pak. Jane mboten jenengan akoni mboten napa-napa wong bapake kula pun ora bejaji ngaten kok. Aku ora elek aku. Nggih pun napa jenengan gadahi tenger napa titikan? Tok gedene sak jembolan mapan ana ing githoke legawa. Lah malah kula mboten Nek pancen sampean duwe titikan iku aku lagi gelem nek sampean kuwi legawa. Dokter brutality. Iki no Pak aduh. Iya, Yo. Lah dalah. Pak. Ngono to Pak. Iki legawa iki. Kowe legawa. Aku isin. Goleki ketemu kok malah isin. Aku isin. Kok mboten sumbut kalih sore wau lho. Jenengan iku blang kok sakniki isin. Sing apik dadi elek, sing elek dadi apik. Ya mungkin pun kepanggil lah kedai bunga jenengan iku kok malah pripun? Ora ketang aku wong tuwa, ora ketang aku bapak. Nanging aku gelem ngakoni salah. Ampun ngendika ngaten. Nek kowe arep males-males. Aduh. Patane lah aku. Kula niku nyawang jenengan niku pun mboten mentolo, mboten tega kok malah jemales niku ora malah. Pak, sepinten ageng kaluputan panjenengan pun kula niku. Pastu lahir batin. Kalego iki apik tenan, kaya ngono kuwi tenan. Nggih, Lahir batin. nggih. Jebule tetembungan sapa utang nyaur ngandur mundur kok tumus. Lah nggih. Becik ketitik ala ketara. Mula kabeh kawe kanggo pasinaon urip kanggo kowe anak-anakku. Nggih, Pak. Aja dadi wong nakal, aja dadi wong elek kaya bapak. Tunggane ya kaya bapak kene iki. Ora ketang kowe maune rekoso disia-sia nanging entuk kosong bebakan sia-sia. Muga-muga pasinaon aku ngene
Jadi pasti tahu tangguh anak-anakku elek kok bila dari bapak kok anak-anakku kok aku dalam dalam itu bilang anak-anakku elek. Ini nanya aku nggak kemana, Renoro langsung. Mas balik kameranya. Oh, si Juni. Si Juni itu kan berarti kameranya. Ayo,